lho ya kowe iki nyambut gawe dhewe apa? Wong nek nganggur ya ngono kuwi. Apa piye to piye golek apa to apa? Carane nyambut gawe men manak bojone iki mangan. Anak bojo nganti kuru-kuru kaya ngono ora durusi ora. Wis ora sanggagas Bagong. Ayo saiki padha tetembangan terus. Ah, ngandel ora. Mesti ngono kuwi gareng. Lah ya arep ngopo wong sing jenenge panjenengane Pak Slamet. Heeh. Kuwi wis kepareng nimbali karo awake dhewe kodho ngluwari nadar. Ah. Monggo bengi iki wis kelakon kupat luar wis diluwari tegese wis luar nadari Pak Slamet. Mengkari nglampuke tekan esuk. Heeh. Seneng-seneng suka-suka parisuka. Oh. Wis sing digawe toko obat. Lho toko obat. Toko obat Slamet pira brajan kae? Udu, iki Slamet jeneng wong e. Wah, tak kira nek toko obat. Ngawur ora, Pak Slamet. Ha, ndak. Bojone papat tenan. Oh. Edan. Padha aku. Waduh. Ae kowe nek ora iso mlumpuk. Tak lumpuke pisan ana sing nang ICU. Kepruk-keprukan parut. Ngono kuwi lho Gong sing angel ngono kuwi. Ngono tak andani. Sing angel ngono kuwi kena ora apa-apa wong Kanjeng Nabi iki paring dawuh nek agamane sing pungkasan ki ngeparengake paling akeh ku papat kok. Heeh, ning kudu adil, kudu sak omah, kudu lahir batine iki diparingi kabeh. Sing siji paringi semene, sing nomor loro paringi semene, ora kena mban cindhe mban siladan. Ngono, kuwi wajibe kaya ngono kuwi. Heeh. Monggo Pak Slamet ora teko bagus lho, Truk. Ha iya ning ora apa-apa nguni rejeki kok ya. Ya wis ben ngono, jenenge kanugrahan wajibe disyukuri. Oh, asem tenan kok. Ayo cah gleleng ya ngono kuwi ora kaya kowe gleleng bengoki bojone mengkerat apa manusia macam apa itu lho gleleng nang njaba waduh culuk lambi turut nglatar duncali ember bojone brubut mlebu ndelik ning isor longan kowe ora ngerti bojoku arek bojoku nek nesu ganas wo aku nek dadi bojone bojoku ngrekoso uripmu ha piye jajal apa piye mah jajal dengkulmu melocot kaya mengupama kok nggo jajal-jajalan sak penake dhewe. Nembang rek yo. Ngaturke tembangan sing kepenak. Iki awak jenenge ana sing nyuwun lagu saka padha-padha dalang. Wo. Saka ngendi? Surakarta. Gendut dalang berijazah lut maindut lut mairong kuwi. Iki tak ora iso dipinangkani mergane nyuwun lagu sing nembang bodong karo Denko. Meng wong isruh kowe ora usah dipinangkani. Nek bodong karo Denko iki aja kon lagu apa bancak daya. Oh. Biasake topeng wis. Heeh. Wo, ayo sing kleru seragame adik kelas. Oh. Adik kelase wonten. Salah kaya. Mulane do disetitake. Seragam putih ya putih tenan. Sesuk pokoke nek ana sing kleru kudu tanggung jawab. Ya. Kon nganggo seragam putih nggawa lorek langsung goleke labur. Ha iya. Kon ucul klambi awake dilabur to. Nah iya. Lah ngono ndak anu ya Gong. Engko terus suwe-suwe iki terus ora setiti njukan. Heeh. Wis ngerti nek kleru engko nang kono ijol kandhane ora masalah. Ndak ngono. Biar tambah seragam meneh ora ketok ya. Oh iya. Warnane slewah ngene iki lho apik. Separo abang, separo ireng. Oh, engko terus gocet. Raine dislewah. Wong seragame kok ngerasake kanca. Apik lho kuwi. Wah, apa jenenge iki eksentrik. Nyatane Pak Slamet mau ya nyuwun
ngersake mijil ketoprak. Ya, berarti panjenengane rak seneng tembang-tembang anu jenenge klasik. Ya, ki ya tak caoske panjenengane ngono ya. Heeh. Ano neno manuk betet diyet pating cruwet aku paling seneng jeneng manuk betet ki nyenengake tru menungso ora ana apa-apa kok Kang. Piye? Eneng sing jondel to ngantian. Aku sesuk ora melu. Nyambut gawe kok toh nyawa. Aku sing getak-getak kowe dhewe kok ora kaget aku. Jendol, jondel. Wah, ketoke aku ki rumahsaku jantungku berdetak kencang. Ning kok kaya bojoku malah bungahe ora jamak-jamak. Iya. Tak pikir-pikir kok nggege patiku suwe-suwe. Mesake kok. Sesuk nek kowe ngono kuwi nek dro menyang piye? Kowe ketoke tetep menyang kok, Tru. Mana ada urus. Ayo. Gentak, gentak, dangdut, mertudeng. Sing pungkasan iki mesti manuk kuntul, blekok. Hah? Blekok. Blekok iki lho kuntul bedane apa? Nek kuntul iki anu go putih kabeh. Nek blekok iki nggon guluwene ana irenge. Oh berarti nggon aku blekok. Sing kidul omahe lho, Tru. Ah iya. Sing iso nyiruk ning sawah akeh banget kae iki gulune nang irenge. Oh. Bleko men aku kae. Nek sing iso nyiruk nang omahe gareng dul omah ana sawahe kae putih kabeh kae berarti kuntul. Beda berarti ngene gareng karo aku. Ngonamu belang ora? Belang ya. Oh berarti bleko. Iya. Iya. Saiki genti kowe Petro, adikku cah bagus tong. Ya, tong tir tong kantong Petro. Waduh. Petro anak uwuk, gareng anak celeng. Terus rapal. Ora hafal kok dadak nembang ora. Ah nembang ya reng. Nembang sing apik. Ta nembang tembang sing apik ya kuwi nek Petro iki nek joget nek ora ditembangke Sorayuda cocok wis yaene kok dipindah ndi dipindah Menyura dipindah ndi ora sing kepareng bawa sapa aku tak nyuwun Bumil ya Reng Bumil sapa Bumil Bumilku apa udu Bumil ki ibu hamil iki ana sindenku sing lagi hamil iki nyuwara nek suarane loro piye? Ora. Nek bocahe melu nyuwara? Ora mungkin kaya wis 7 sasi truk iki. Ya. Ora apa-apa. Anggere mbokne kurang seruwi, gedheke le. Puter le pondok. Ambo anak sing jero ki lanang apa wedok? Potensiune gedheke. Cium. Mbokne suarane plas. Heeh. Wah. Kaya ngopo ya anake Risa sesuk? Ambo. Ameng takoni kok karo aku ya ora ngerti wong bupati USG. Oh.
dinae minyak nggon weteng kae nyutu-nyutu terus templeki alat plek ngono terus ketok nang nggon TV. Wah, klugat-kluget kae. Lagi mangan sate usus. Anak kok makan sate usus. Jero iki ana apa-apa e? Petro iki nek upamane kaya wong ibu-ibu numpak motor. Ha iya. Reting iku menggo nengen. Monggo. Setya Bodya tak tak tung tak tak tung tak tung tak. Kliwat reng. Aku tok anggap ra iso ngendang kok piye? Ngece karo aku. Naming pengendange kuwi karo aku. Ora ono apa-apa. Engko nek bar iki tak kendangi kowe. Oh iya. Setya Bodya. Ayo, yang apa? Satya Bodya pangakase tur angkara Nek pancen pinter iki mau kendangan apa? Ladrang. Oh, baik tenan. Nek mau rujak jeruk mau anu bukane piye mau pertama kali sing endi sing bubar rampung apa rambok rawit ngono mau terus piye ta ayo rambok rawit ceceke mripatmu iki apa piye omongan apik-apik kok atos kowe ora lha piye Setya Bodya pangatung tak ndrung lho bijiku iki tutuk pisan iso muni pindho kok. Oh. Lah tak tak tru tak tak tru tak ning nong. Nah, joget tak kandangi. Ya. Ning ning nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning ning nong. Ding. Piye suarane kendang piye? Nah nok tak tok nang nang tang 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 di tang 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 di tang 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 gu tang tu tang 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 tu lah tang tak delang tang tang dak tu tek tang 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 tu tang tang tu tang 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 tak delang tang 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 tu tang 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 tu tak muni kowe sah trampil ngendang e padake kendangamu karo kendangamu nek musuh kendang ora ono apa-apane iso kok wah mundur nang mundur kenang ya Bagong ya tepakane ya apik tepak doro tepak doro iku nancepke debok ora coba kaya ngapa Setya Bodya pangang dendang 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 tak Aung kendangan jati lane kok peng-peng iki nganggo patokan ya nganggo ladrang Setya Bodya tak tak tungtang tak tungtang ning nang mlebune kendang batang yo nganggo anu patokan ning ning nong nong ning ning nong ning iki ning delang salah mlebune ngono kuwi ta ngene iki kudune tak tak tungtang tak ning nong ning nong nong ning ning nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning ning nong ayo saiki mlebu Gong nuwun kok sing sopan sadurunge delangi nuwun nek saka ndro monggo delang ono ora caturan kok dolanan apik-apik kok senane ngawur ora kok ketok kadoan reng ya tak maju ngomong-ngomongane kok adoh banget ya ganti Bagong ganti kowe aku ke sore mau pengen nembang anu Tru apa ana sing nyuwun caping gunung wah ya ini kok capingan sesuk awan oh iya
Gubuk Asmara. Ah, oh ya Gubuk Asmara iki panjalukan sore mau karo tak aturake. Sing kepareng nyembang sapa? Sing kepareng Karmen Mbak Agnes. Oh iya. Dibawani. Nyingkar nyingkur. Apa kamu? Jep piye? Ngene lho. Ora begen ora jep ora. Jem-jeman. Jem-jeman. Dung tak dung dung. Nonton dung. Ngono. Iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjel boto. Aku wis ngerti nek arep gajul kok. Mula aku wis persiapan remo Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubangi ngono nak saring kak goleki aluse. Mula tak gajul kok mental. Ayo. Tole. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata sing jeneng Gojek iki nek kokean ya ora apik nek kesithiken ya ora apik. Apa? Darah-darahmu para Pandhawa mlumpuk. Mlumpuk. Darah Pandhawa do mumpluk kenapa, Pak? Mlumpuk dengkul mlocot. Ayo padha disebani tole. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan. Kurang ajar kowe. Wong tuwa kok ditapek raine. Aku tiri-tiri dagelane mau. Ora kena senengane ayo sangu gending sangu ya dhuwit Pak sangu kok gending nggo ngopo ora iso dijolke panganan ora ora sandha tak werna-werna ayo kek bawa aku sih jeneng wong mikir iki angel ya Pak aku arep ngonekke gending nek kira-kira angel ndak wedi nek kancaku do rapal jajal unang-unang. Wah, saya gajul raimu kowe. Unang-unang opo? Senani tiwi. Oh, ora ono. Kok sing apik ora. Janeng yaneng dalaka kadilangit Mambang pantep pasulano pamaneka